Halo Bolo Tuban, masak apa hari ini kalian? Lah, nek hari ini aku masakku jangan lodeh terong ya cah. Lah untuk bumbu-bumbuane iki sering banget tak sepil jangan lodeh iku bumbune apa wae, soalnya aku gak pisan pindho masak jangan lodeh ya cah. Lah nek masak jangan lodeh iku usahakno bumbune iku nek gongso ambune languku kudu sampai ilang lah bumbune kudu bener-bener mateng ngono lho cah ambune seger dadi rasane jangan iki kok iso suwedep lan gak cepet mambu no cah awet tahan lama nganti engko sore. Lah untuk bumbune ya wis ana uyah penyedap karonan gula lah jangan terong kudu nganti lali alene cah yo. Lah terus cemplungane iwak panggang cah wong Tuban jangan lodeh nek gak ana iwak panggane yo rasane iki kurang widuk ngono lho cah. Lah mari ngono iki wis mateng, ngene iki sakjane cocoke dipangan karo sego minti, Cah. Ngene iki lho rasane widuk tenan.